Waalaikumsalam. Sepangga Hilda. Yupi ya. Perkenalan ya, perkenalan. Nyapa perkenalan nih? Oh, ura, terus kenal deh. Nyapa lagi berarti EDW pertama nih. Pertamanya EDW kutu jawa. Gak jelas Wil, mau aku nui. Ini aku masih briefing bosnya kayak mana lho. Mbak Ratok grogi. Udah ya, saja sama gak grogi hari ini. Anggap ini tangan lu. Ini orang pembukaan ya Dewi? Iya pembukaannya. Kulo Elda. Kulo Arda. Kita berdua Dada. Pembukaan, saya lokas ya pembukaan no yo. Apa tuh? Terus dada. Ayo. Ndang, Dremu memang nganu arepe curhat. Ngene lho, aku ki sakjane jan hatiku iki resah ngerti yo iki. Yo. Resah jadi luka ya lagu. Kayak judul lagu, wes skip. Mari ki ngene lho. Gerugi yo sik, padahal gak lucu. Ngene lho, aku iki hatiku jan resah. Lia guyu-guyu. Lia nek guyu gak gelem banter malah kayak iki lucu. Iki enggak menandakan cah lintingan. Wis ndang piye-piye. Tak balerinah ya iki hatiku jan resah ngene iki jajane. Nyapa? Mosok lho ya, ket kelas 10 sampai meh lulus iki ya aku rung tau ngrasakne pacaran nek semantai. Padahal ora yo tau. Eh, ora yoan. Yo ora mung 3 tahun iki. Jadi 3 tahun iki ora pacaran. Belas. Terus yo. Aku nyawang wong-wong do linggo-linggo jejer wong loro nek pinggir kono enek pinggir kono enek. Terus maksudnya iki piye? Maem nek kantin. Oh, ning sekolahan. Heeh. Iki kok acara jan sama di sawur. Aku yo pengen ngono lho. Terus. Apa nek iki wis vape iki wis meh lulus. Jadi kayak suru yo pengen menikmati masa-masa indah SMA ngono kuwi lho. Yo. Nyapo kok kudu peh arepe lulus saya menikmati masa muda SMA dengan berpacaran nih maksudnya ki nyapo loh jarene ki apa ya lek dhewe pas SMA enggak merasakan apa ya masa-masa pacaran ngono kuwi kaya enggak lengkap. Oh ngono berarti saiki intine no memang ki resah gara-gara sing duwe pacar nih. Oh yo kaya ngono iki lho dhewe kenalan ra ajake aku butuh kenalan iki tak kenalne apa peh yo akeh sing tapi sing piye jalukmu sing piye ya sing resik opone resik lho mesti iki sembarang-barang guyu lho maksud iki wong iki ya disawangi ya penak ngono lho terus genah pokro lanang ngono ya penting lanang apa wedok lho lanang piye iki lha ya terus wis ngono kriteriane berarti pokoke resik nek disawang lanang terus ya lek dijak ketemu pena iso jak cangkrukan jejer-jejer iso dijak cangkruk kene barang cangkruk ni soloan ni lho nyapa wong ya akeh aku ya pengen makane aku ki pengen duwe nganu apa jenenge duwe pacar iki ben iso kaya mereka cangkruk jejer-jejer ya tapi nek lek ning sekolahane kok mlaku ya kok pacaran ning kene kayak aneh lho. Lek pomane mek cah loro ning ngarep pomo kok ning ngarep kelas beno mek ngene ngene rene tak praktek iki ngene lho ngene mek cah loro lho ajake wis paham ngono lho ngene iki mendino nyawang ya lho nyawang apa nglakoni nyawang piye to iki aku wedok kaya heeh wek wedok aku nangin yo aku nangin koyo sing kan nonton HP yo berdua aku wedoke nok ngene lho iki ngene yo heeh iki lho sik tak omongi aku tau roh iki pas aku mlaku nek kantin ora kanca-kanca kuwi terus sik lekas awal-awal sik tas mlebu ndekna ne. Sik kelas 10 berarti to. Wis wani templek-templek ngene astagfirullah. Sajake wingan. Tapi kuwi sing memacu aku pengen dhewe pacar. Yo tapi nang jone sekolahan to lek lek ngene-ngene sekolahan iki berarti sawang aja kok ngene gila aku lek mbok kono kono. Mangane yo ngene wong lek nyawangi ngene gila. Tapi aku kok malah pengen jangan-jangan enek sing berbeda teko pola pikir kuwi. Njajal pacaran. Tahu ni berarti kita cinta sih mau cerita ni kan mengi saja eh rong tahu diwacak ni rong tahu moco tata tertib apa judulnya SMA negeri satu tahun. Padahal ini biasa kan ada kan diklat lo diklat kan neng bes jumbola Satya Mandala metu lihat lalang buri neng temboknya sana tata tertib terus apa lagi
terus ana aturan berpakaian. Oh, aturan salah ae dhewe saja ni. Ora iki. Bener, bener. Piye ora dai iki kedawan. Iya, iya, dijahitne lho. Ya toh ning mlebu kan jane iki sakjane tak critani meneh Mas. Piye ngene? Dika ta metu. Hormat bendera ya toh. Nanta Jaya. Metu kan biasanya kono ya wis ditepaki apa mangkel muni tata tertib berpakaian opo-opo. Ah jane arep metu no disawang lho ya. Ya ora lek metu bar diklat ngono kuwi wis kaos terus pengen ndang mulih ndang anu. Wis ora sampe kuwaca sing ngono-ngono kuwi iki. Berarti pre yo maksud ki ning sekolah ini ngerti lho maksud sekolah mestine ra tau ra oleh pacaran. Ngene, tapi ki enek to pepatah mengatakan pepatah guyonan sih iki. Ora pepatah tenanan iki kayak peraturan ada untuk dilanggar. Lah ngono kuwi piye terusan? Ya padha karo ngono kuwi mau. Peraturane wong-wong sing cangkruan berdua ngono kuwi. Tapi ki lho aneh. Tapi ki yo mbuh lek njajak sing ngene-ngene meng yo ora sah sing ngono-ngono kuwi. Pokoke sing yo sing asik ngono lho sakjane. Kena njak mam bareng. Alah-alah. Nek kantin ngono. Oh, mosok 3 tahun kantin dibuka jek tas-tas iki aku 2 tahun rasane mam berdua mbek cowokku. Yo. Sekarang apa yo sesuk. Alah mau wedok aku pengine sing lanang pokok. Yo pokoke iki intine ki ra oleh dek yo sing episode-episode sing kaya-kaya dhewe tau ngomongne pacaran di poin ya. Sing poine 300 gitu. Eh, poine piro poine? Poine piro sih bener? Kok iso 300 piro to? 20. Ajake Lili wis ngopi iki. Heeh. Adewe piye lek masa rame dhewe cah loro yo. Lah yo. Rapo enak lho. Sik. Ayo ayo gue kopi kopi sing seru liyan. Wes. Arek do nek ana apa kae? Iki endah ngono. Ajake rong ditulisi iki jawabane iki. Jadi aku iki lampu abang-abang. Wis tak ingu-ingu. Wis ki arep benakne klambi dhisik. Ben ki tak genah. Eh, opo? Lah iki. Heeh. Iki piye iki san? Sik piye? Enak opo? Napa nyapu kok rene? Bare iki lampu. Lambet. Piye? Iki lho, iki ki ngerti kemana nih harapan iki. Piye? Wes. Jan. Yo. Wes, nang cepak-cepak sik iki. Monggo Pak Pinara Arien. Sik. Iki. Nih di ruangan baru nih Pak. Ruangan anyar iki. Nggih. Monggo Pak Pinara Arien. Monggo Pinara Arien. Sik. Pengen enak lampu-lampune barang. Nggih. Enak hiasane barang. Lah nggih iki. Nek sampean ketemu asik men to. Cantik ketemu, Pak. Wah. Koyo enak chemistry ngono. Jan. Luar biasa. Ngene iki tadi Elia. Wes, tapi aku mau ketemu kon jowo mau kek. Koyo krungu suara-suara rembugane sampean koyo pacaran-pacaran iki. Iya, El. Sanes kula niku, Pak. Niku mau. Dia emang ngomongnya apa tuh? Niku wau ceritane cangkruk Pak. Nggih, cangkruk ten nggih ngajeng kelas. Nggih, ngoten. Ngoten lho, Pak. Terus elisin aku el. Lah, aku mau ikan jowo yo krungu. Pacaran terus poinnya piro? Terus enek sampe 300 kuwi. Sing pacaran ku sapa? Sampai kok tahu nontok ketemu karo sapa sing pacaran ku sapa ning sekolah. El. Kok ada sampe cerita. Salte. Ya enggak iso. Mbak. Ya apa yo iki yo? Nyapa ten Pak niki intene. Critakno kabeh nang critakno. Eh, aku pedih aku El. Tapi emang aku cacap si Ahe. Kok salting? Apa kok salting? Bapak unyuk-unyuk. Eh, piap-piap, gak kru aku. Unyuk-unyuk. Apa sih unyuk-unyuk? Bapak unyuk. Ya Allah, adeknya adek-adek gemes. Saya bapak-bapak unyuk. Pokoknya aku lagi nyawang sih gambarannya. Jan gua dengan jan. Terus hatiku tergoda. Apa tanya, Pak? Rapa-rapa. Ya, gue senang gue harus sumpah. Ini gue underaw adek aku. Wajah gue poin. Ayo, mau jajan si Ahe. Mangga, Pak. Oh iya, Pak. Niki ngono Pak. Monggo to Pak. Sik. Aku pengen ndi? Jenengmu. Coba sing ndi?
Sing coklat nggih enak Pak niki. Coklat iki ya. Nggih Pak. Matur suwun ya. Be aku teko-teko kowe enak. Nggih. Wangane ape cepake jajan, Be. Tapi kok ajake enak sing kurang. Tak buka ya. Nggih Pak, monggo-monggo Pak. Nggih. Sekecakan. Apa ajake enak sing kurang iki? Lha apa? Oh, mana ngurus aku. Apa? Mie lah. Cek, kita makmu lah. Nggih, Pak, nggih monggo. Monggo Pak. Tak kira bukan buka dong. Izin apa nih pak? Gak pak. Pelaku izin mimi. Oh iya ding. Seret engkau. Pian jimok saya. Jimok saya yo. Rasa jimok pinter nih. Sopo. Mau ki aku is. Dia mau ibu saya. Aku sungguh mepet kau ini. Pian dah tau. Ini lo kamu ki. Ini. Aku ki wes di calling ki maru bos. Bos saya kiasin wes nyepak nih. Eh ngapain lagi pak? Bos saya wes nyepak nih nganu. Apa jenenge bintang tamu sing spesial ngoten lho Pak. Sing paham kali ngoten-ngoten niku. Lek kula niku mboten paham blas Pak. Kula ket kelas 11 jomblo. Ket kelas 10 jomblo Pak. Apa to iki? Pacaran niku lho. Duh, sapa nek keduduk nyawinen Pak niki jane. Sapa iki duduk-duduk rame Pak niki. Yo. Wis kendang mlebu ae. Mlebu. Kon gabung. Gak bisa rene uang rene. Iki malam apa lagi? Malam Minggu. Malam Sabtu ya, El. Iki malam Sabtu iki. Sabtu. Tak apa meneh ya? Nggih, Pak. Monggo, Pak. Kowe enak ae. Ya wis, ngene ndang trokne ya. Lah piye? Oh, wis ndang trok ae. Sopo jenenge? Mbak. Kau Mbak. Nggih. Mbak iki. Ah, ini Pak. Oh, ayo. Kita tak. Mbak Bode iki kaget iki. Iya. Mbak ae, Mbak. Heeh, Mbak ya. Mbak kok ya pas ngono lho. Iya. Jan datang di waktu yang tepat iki. Mbak rada rono. Lah iya iki. Lah iya. Iki sampean nak nggowo mi-mian bareng opo? Ndi akeh mulu lah di bose. Bose. Lho bose ora kondi iki. Lah lha. Ya kok PT Mayora Indah TBK. Wih. Awi ora wi. Api. Terus. Nggih, Pak. Iya. Lah. Jadi somong tegian. Nah, terus PT Kuit, enek distributore, jenenge PT Sinergi Distribusi Utama. Nah, ini wis terkenal berarti nggih, Pak? Nggih, betul. Nggih, makan nuwun sangat teh ya, enek. Mik-mikan dan jajan-jajan ngene iki, Pak. Nggih, nggih, Pak. Enek sebut merek oleh ora? Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Wafel, mboten apa-apa, Pak. Ono wafel lho. Terus ono apa nih ini? Sle-ole. Terus ya, apa nih ini? Teh. Teh pucuk. Teh pucuk harum. Lek di sini mie harum. Kita luweh lengkap mana, wakil mana mesti ini. Oke Pak. Masuk ini gini, ngomong. Ini gila Pak. Pakar sing kewahan ngoten lho Pak. Kalih pacaran opo iki? Sering ngonangi pian Pak. Dewek biasane tuang pacarane ngat kelas kowe. Ala ngat. Wah, jujur. Kabeh ket gap-gap no pian iki. Mboten Pak niku nggih kanca Pak. Lah kanca apa kanca? Ya lho. Yen wis niku lho Pak. Nggih. Mate niku lho Pak. Oh iya ta. Lek mboten salah niku lho opo iki? Rokok barang to yo. Piye? Nah aku rek sing pacaran. Lek salah mingin-mingin. Ora. Tenan. Heeh. Lho, mboten Pak asline niku. Nggih namung kanca ngoten lho Pak. Kalah. Bohong niki Pak. Kancane sing piye ta? Nggih, kanca. Ngeten lho Pak. Tapi tak begini ya. Tapi tak begini. Mana gini
toh? Nggih. Atus ngene. Oh, nggih paham-paham kula, Pak. Paham kita lupa. Ngene kuwi. Iki panggah mepet. Heeh, iki lho. Sumuk toh ya sini, pepet-pepet aku. Heeh, kuwi rada sumuk mereka salting. Sampe iki jare ngerti peraturan pacaran ora sajae. Iki aku ngomong nek peraturan-peraturan ngono. Gede. Yo. Rata isin-isin piye? Aku ajak iki lanang wedok ya los iki. Ancen awas, awas, awas. Awas iki. Jaga-jaga. Ombo iki. Terang juga li wis. Wis 3 kilan gitu. Kilan apa jengkal lho iki? Kilo. Enggak sopan. Aku mengi ngomongne peraturan jereke lilike iki lho. Jereke poinnya 20 pacaran ning sekolah. Lho jarene ndek inginane 300. Ora ana tak tatur tipe. Heh, muawut iki. Ngateni iki lho, Pak. Ngateni iki lho, Pak. Ngene-ngene saya tak tak critani. Nggih. Sing sesuai karo aturan sekolah. Nggih. Dadi nek sampean wis dadi cah SMA 1 tahun. Kira-kira semanta. Lah semanta. Lah semanta, nggih, nggih. Cah semanta. Payai sing kaitane karo pacaran kuwi lek iso aja sampe pacaran ning sekolah yo. Lah iki lho, sampean modus-modus karo kakak kelas karo adik kelas. Niate ning kantin. Arek ketemu karo seseorang. Lah iya. Niate sinau garap tugas. Moduse modus-modus kuwi. Ning sekolah maneh. Sujune, sujune. Lek iso iki yo. Aja sik yo. Apa meneh ning sekolah. Sampean kok fokuse sebeda. Nanti kok ana ada udang di balik bakwan. Udang di balik bakwan. Berarti risol. Bakwan. Apa mang? Apa mang? Ada udang di balik bakwan. Ada udang di balik bakwan. Berarti ki maksudnya ada maksud tertentu. Wow, ada niat-niat tertentu yang terselubung. Tapi kan buat nopo-nopo tuh Pak, maksud lu buat nanya. Dia mau kok nggak? Terus enak peraturan nih kimbo ya di patuhi nggak lo? Apa enggak? Engkel. Kan yang tata tertib kan harus jelas. Dilarang berpacaran di sekolah. Lagi poin tidak ada putus sih. 20 Yo, 20 penanganan. Panggilan orang tua apa Pak? Pembinaan tim ketertiban. Yo, wis. Dadi dilungkas we, dilungkas we lek panggah mbok terus ne. Sujune. Dadi yo lek iso lek ning sekolah yo wayah sinau sekolah. Yo sinau sing tenan. Aja sinau tapi modus-modus tertentu. Soalnya apa? Ya, neng sekolah kuwi engko lek diterus-terus nek kuwi misalnya sampean pacaran misalnya. Karo si A, si B. Nggih. Pas lagi ora penak hubungane ngono kae pas lagi hawane. Cidro ngoten, Pak. Cidro. Cidro. Mesti kan pikirane kan tekan ndi? Sinau. Yo ora tepak, ora nyantol. Jelas nek gurune panggah kepikiran kae. Kira nyaman gitu. Jadi oleh HPE, lek sampean yo ben sekolah lancar, ben pendidikan yo iso rampung sesuai karo apa sing mbok harap nih. Yo sementara lek ning sekolah aja pacaran dhisik. Yo, pilih yo. Nah, yo. Lho, iso ngono. Nggih, Pak. Ben sampean fokus ning masa depanmu. Lu yang penting sampean mikir kayak aku sesok arek kuliah ning ndi ya jurusan ku apa ya. Nah. Duh wis iki. Aja mikir aku sesok karep dhek cek panggah lanjut. Ya. Soalnya aku kok. Enggak ada kali mikir ini. Rong karuan lek sampean pacaran ning SMA kuwi mari lulus cek karo dhek. Udah. Abot kuwi. Aduh, abot. Ya yo, lu yang penting aku mari sekolah aku tak kuliah di sini. Kemarin ngono kayak golek pasangan. Kayak ngono. Ngono lho. Ya. Nggih, Pak, nggih. Dadi yo padha-padha ben-benake. Tapi ngeten, Pak. Ah, piye-piye. Ngeten lho, Pak. Niku sakniki usume niku mboten pacaran. Ah, piye. HTS, usume HTS. HTS. Hubungan tanpa status. Niku
Oke, ibarat kata gantung ngono lho. Tanpa status. Lah hubungan tanpa status. Lho. Lie. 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 Pak, niku Pak ngaku, Pak. Lah, niku pripun Pak? Kan nggih. Masih yo mboten wonten ikatan utawa atau status pacaran ngoten nggih, Pak. Kan kayak pas nggih. Tapi membuat resah ngoten lho, Pak. Terus pacaran sekolah nggih. Apa bot? Ora. Maksudnya ini kayak kan itu kan gak santok ya menurut pendapat panjenengan ini ku gimana lebih baik nopo jomblo blomblomblo apa HTS ini ku ngembetan apa nopo ya le usia-usia sampean ki usia-usia lah ya pengen mencari jati diri pengen digawe nyaman aduh ya toh nggih masih nyaman ora kudu karo pacare nyaman support system penyemangat support. Yeah. Lek gol-gol semangat, penyemangat ben sinaune tenanan. Nggih. Yeah. Ben garap tugas iso tenanan. Nggih. Yeah. Lah kuwi yo silakan lek untuk penyemangat tetapi lek iso ning sekolah yo aja sampe berdua. Misal ngene-ngene. Lek jarene kan lek wong berduaan, satu laki-laki, satu perempuan, yang ketiga ini sapa? Setan. Setan. Sopo kerjanya? Nah, yo kowe mau. Gue ngantisipasi itu yang kui. Ya. Jadi bentar nek orang ketiga ya. Terus sampai bahaya. Nah, bahaya kui. Ya apa meneh? Kok terus mojo lapangan. Nah, yo kowe mau jangan sampai yo. Nggih, Pak. Lah, tapi ngeten, Pak. Lek keluare kayak berdua-duaan di luar sekolah ngoten pripun, Pak? Di sekolah disembunyikan, tapi di luar sekolah diumbar ngoten Pak pripun? Yo lek jenenge cah pelajar, ya jarang siswa iki apa yo wis pantes lek ngono. Lah nggih. Ya nggih. Ya terus ning jowo pantes. Ning alun-alun apa ning RTH ngono. Piye petang kok Pak? Ya nggih. Apa Pak? Ya lagi aku pit oh salah. Salah. Lek seumpama ning jowo sik gawe alma mater. Seragaman. Boten lho Pak. Wah jan. Apa ora ngisi-ngisi sekolah? Ya nggih. Ya ta. Emang nggih nggih berdua seragaman apa nggih kan biru-biru ngono kae wis wis ngetuarani. Ki ngene-ngene kae sik emang ngene-ngene ngono kae. Wis ora sah gilani. Jadi praktekne biru gila di. Karena aja, apa begini? Ya, kau minta jalan. Lo, jadi jalan dulu, nih. Sampean dewe, apa kancane nyampean, nih seumpama. Neneng sekolah, misalnya ngasih pacaran, turun kanan neneng ya. Pacus pacaran. Dibacakan dalil ngoten nggih Pak. Sesungguhnya siapa? Peraturan di semantan. Mengatakan. Salah. Ujuk sengkuli. Sisi tok. Lek ning jowo kancamu ya lek sempomo acara ning jowo digrebek nyapo den digrebek terus digrebek ning dinggil lha yo apaan lek grebek iki kulinane gor-goran lho Pak kowe anak koyo instan sinten sing sen grebek ngene senengane grebek iki lho Pak nopo digrebek pengene lha yo paling pengen digrebek nih Pak coy coy lek sampe nek enek kancamu sing ngono tolong dikandani yo nggih Pak. Sampai di sekolah, jadi just fokusmu ya cek sinau kalau sinau boleh malah lulus sekolah, lulus kuliah, lagi mikir jodoh. Insya Allah jodoh itu akan datang pada waktunya dengan orang yang tepat. Bonus ya. Makan yo coping lagi jenengan gitu Pak. Piye wis nggo ngono ora sapa yo aja kuwi. Lagi bahaya lagi. Senenganmu kok yo. Kayaknya ada adik gemas, saya bapak-bapak apa yang unyuk, unyuk, kayak unyuk. Mana nih gue Pak? Uwis ini gue loh Pak. Ngapun tenge Pak, ngapun itu sangat. Lo, niki kayak spontan. Biasanya kayak melihat sing bapak-bapak gue enteng kayak jenengan, kata nih. Ya, ya. Tak pilih menang ya, bang. Jadi kita, mau berarti dia siswa semanta ya lo. Pacaran di sekolah dapat poin berapa? Bunga. Mangane aja ngene-ngene ngarep to. Iki lho, terus nek diru. Yo yo kulo er. Uwange iki mengle macai. Halo. Berarti iki diutus-utus riyen ya, Pak? Iya. Lho, putus. Berarti iki pacaran tenan. Lah,
Untung aku. Nyapa? Ya wis ngono kuwi. Aku padha rolling every wi lho. Apa mau judulnya? Nah. Enggak putus. Enggak putus, ndak enak kata putus. Oh, sap sap sap. Jeng, hormat sementara aja ya. Nah, terus kipi iki. Ya kuwi mah lho. Putus wi ya. Jelok ngapunten sih. Oh nggih, ngapunten nggih, Pak. Iya. Niki nggih. Support system lho, Pak. Support system mula. Ora usah diwe status. Heeh, mangane. Ya ora. Ben rene kata putus ya. Wis ora apa-apa lek sing umpama sing wis ya do disadarne masing-masing. Nggih, nggih, siap. Lek sing durung ya aja sampe melangkah ngono sih, ya. Himpet. Timpet. Nggih, Pak. Bener. Lebih baik itu jadi mengempet. Mengagumi dalam diam. Didoakan di sepertiga malam. Iya. Tepat. Jadi meminta itu sama yang kuasa. Bergantung sama yang manusia kan enggak bisa. Nggih, nggih. Gitu ya. Memaksa ngoten nggih, Pak. Didoakan memaksa. Piye to? Loh. Piye nek didoakan memaksa? Meminta. Oh, meminta. Jenis jaluk kan dikei orangnya kan tergantung sih bos. Yeah. Ya, termasuk duduk, termasuk pasangan kan gitu. Iya, Pak. Termasuk pasangan. Mengagumi boleh. Yeah. Ya. Menyenangi seseorang boleh, tetapi hanya untuk sebatas memotivasi diri sendiri. Sendiri dan juga ya, teman-temannya agar masa depannya lebih cerah. Gitu ya. Nggih, Pak. Nggih. Sop. Mikir masa depan dulu baru. Mikir. Nggih, banget iki. Ya, betul loh. Betul. Ben cerah seperti aku. Masa depan sentolok. Aku isin. Aku ra ngerti kono ya, aku isin bakal calon kuwi. Wis, ngene wae ngene. Sampeyan ketok ae wis. Wis seru, ketok ae sampeyan wis. Kita ya, anak aku tak jumpa pamit sih ya. Pak, enek agenda mana ini? Mau sibuk. Enggak, barikian acara gede nih. Oh, acara gede. Wes. Oh, ditunggu mawon nggih. Mari ngene, jare pamit. Yo. Nggih, Pak. Nggih. Pokoke aku titip pesen kuwi ning kanca-kancamu, ning awakmu dhewe. Nggih. Pokoke yo aja sampe enek kata putus. Eh, oh, enek pacaran. Kleru. Aja sampe pacaran di sini sekolah ya. Oh, nggih, Pak, nggih. Demi masa depanmu yang lebih cerah. Yes. Wes ngono sik ya. Nggih, Pak. Apa sik ya? Matur nuwun sanggah. Jajane monggo, Pak, nggih. Mbon. Tak goreng, eh. Mboten napa-napa. Tak goreng ya. Iki sing tak bungkus iki mau. Niki lho, Pak. Mboten napa-napa. Kasih ke atas, Pak. Mboten napa-napa. Ya. Aku kirang to, Pak. Ya wis aku jek iki ya. Nggih. Pak Mimi jenengan. Takno kabeh. Unjukan jenengan. Iya karo teh pucuk ya. Terima kasih. Nggih. Seneke, terima kasih air minume. Wis pokoke dilanjut. Nggih, Pak. Matur nuwun, Pak. Pak, ngapa sing nggih, Pak? Waalaikumsalam. Salam, Pak. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Nggih, Pak. Kene bintang tamu linggo. Aku tak ngono bisik to. Nyapa? Kayak mau aku ki sungkan unjukan. Lha kowe kok yo omong. Sik tobe jenenge. Umpel-umpelan pinggir kono lho. Alah, aku kok pengen cedhik lintang, aku enggak tahu cedhik lintang. Ora nak, ora nak. Ya wis tak dhewe. Duh. Wes demene mulanang kuwi, Dok. Lanang kowe tak. Ora ora. Akar klarifikasi aku ya demenku lanang, tapi kene-kene aku iki apa jenenge ngene iki? Mbah. Sing pertawang apa ngene jenenge? Apa? Sing wong cinta-cinta ngono lho. Wong cinta. Oh, mana? Act of service. Nah, act of service. Act of service. Ndak kudu ambek aku ngomong. Letuk kuat. Nah, iki ajake luwih manis dari le mineral sing dek nang yo. Lho, kuwi panggah manis. Ya, tapi iki koyoke kan luwih legi. Manis aku. Iya. Manis Pak e kemau lho. Kemau ki dhewe lali. Iya toh. Iki mau ki lali urung perkenalan lho. Dan tapi iki piye nek cah? Eh, kok sik mau mereng dadak ngono lho. Heeh. Dene iki dhewe iki mak asine iki bintang tamune lho. Cah, jereke manis ya lho. Mangi asli gue. Ya tak ada kersane ngalah ya to. Apa ngono iki jenenge? Moro-moro ketekan nggih. Oh, salah mlebu ngene. Hooh, ajane. Lho, ajane iki ada rapat. Nuh, kayak iki munggah. Terus mau mudun paling nek rame-rame terus
Opo? Kayak mau ki wonge mendeng beliau. Beliau. Ngapunten nggih, Pak, kula mboten sing ngojo. Beliau ki kaya mendengar tentang perayangan kayak mau lo. Oh, semalih. Wih lo. Loh, mancing-mancing ayam. Yo, yo, yo. Aku kan lo, Malian. Lho yuk kan yuk, sapa ngongkon jadian? Oh iya bisa nanti. Wes kadung cinta. Aduh. Wes kadung nge video TikTok. Apa wih mang? Apa wih mang? Sih di komeni liye lho. Oh sih gak ngerti ya oleh Jun. Oh di komeni liye terus toh? Jen kok diikuti terus rono-rono. Gak ngerti aku kan? Mesti ngomong-ngomong lagi. Ngomong piye ya, paling orang ngomong yang-yangan. Mang, apa? Sinten. Jadi kita diperkenalkan pada nah kalayak oh, nah, enggak, kenal aku tak beliau kenal. Itu adalah Bapak Rifki Abror di mana jabatannya di sekolah menjabat sebagai bapak sebagai waka kesiswaan. Ora ketok aku opo nih nyawang aku ini ora ketok sentolope po dan Allah beh opo ceblok ya ya wis to sepanggah ceblok-ceblok sentolop mati dodok episode pertama sampai sekian iki aja sawangi. Aku lo izin mang rungu pak. Aku ki kok pak-pak itu. Apa terusan pak-pak? Pak-pak iki pental. Kok jadi pental? Pak iki emang kan ada yang omong-omongan. Bapak. Nggih. Malih, gimana ngomongnya pacaran? Apa yang kok gerungku? Aku jen, mak aku jen, mak ngomongnya aku. Alah, yora mepet-mepet kini. Dulu ya aku mengindredek, malih kersaringnya lah, enak lintang, enak dipakane. Iya, malih serap bisa apa tuh jen? Aman ini, Gim. Piyewe sih, ser pacaran berapa sih? Ser? Yo piye, aku kan yo kudu tertip sebagai cah semanta, mas yo cah IPS yo. IPS sih mesti kesane sing cah menowi tapi aku wis mlebu nek semanta pilihanku semanta ya aku kudu menaati peraturan de semanta. Ngono ora? Wis ana wis ana ya. Ya minimal pinmu lho tekan pinggir dhisik. Nyapu to, El? Pinmu lho. Sungkan aku ngene iki mali ya. Iya iki terus ae. Jadi ngene cah iki nganu. Sobat jemu mbak, tak kenal deh ini Lintang. Ayo Lintang gitu, mesti ya setelah ojo digereti, ini lak noto li emburi kemah ya, wes seru wapi. Ini emang Lintang malah ngancani canruan baru ngancani malian, nah yuk Bapak Rifki Abror. Nah, malah yuk piye, nyaman tau, maksudnya kayak nyaman tak ora jadian. Dengan kan wis dadi bintang tamu iki meng ngancani omong-omongan ora. Iki mah tapi kaget apa ora? Kaget aku janan. Piye? Kok meneh mok pakane ngono lho. Lho, kan asine iki kita ya menyelamatkan diri lho, mempertahankan hidup ngono lho. Hidup apa tadi? Hidup dan mati. Kok hidup dan mati lho? Hidup wis. Wis mending to saiki mau Pak Abror ngomong apa iki? Pak Rifki. Oh iya Pak Rifki Abror. Pak Abror lho ya oleh Pak Rifki ae ben gak ganteng ngono. Lah nyapa lek Pak Abror gak ganteng? Ya ganteng. Luwe lucu kok meneh. Pak Rifki Abror gandenge ngono. Kak dobel ora? Heeh, tapi luwe ganteng lek Pak Rifki. Seperti selai oleh ya. Mending iki saya dibuka, saya dibuka saya. Dobel iki. Waduh ya toh. Lumer di mulut ya toh. Ki jajal rek, jajal rek. Ini dobel ya Pak Rifki loh ini. Ya toh. Mas toh, dijajal saya. Dijajal saya ya. Iya. Wale. Ini gak kalah dobel. Ya Allah, kan lebih lucu. Love, love. Ya, Pak Rifki. Love, love. Asli tadi gue aja. Biasanya kan tadi kan mendatangi kelas gitu loh. Pacaran gitu. Asli kita cewek. Wah, biasanya langsung nyuwada aja semelowa yule. Saiki gue ya kan. Lah enggak ya. Ngene loh. Lek pas ngono kae biasanya diberi gue parkiran. Entar aku tahu papasan. Terus. Ayo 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 ndang ndang ndang. Melowa yule. Heeh lah. Wis saingan. Dilop. Terus sih aku yang paling wedi asline iki Sito. Kan aku kan yo mesti pengen terlihat cantik ngono to nek sekolahan. Aku mesti ngesai lip tit
kuwi. Lipit. Aku wedi to, ngene. Cae tahu kepasan iki pas apa jenenge? Aku tas gawe lipit kuwi. Kok merem-merem mendata sing cah ilang-ilang kae lho. Jen langsung tak hapus ya. Beliau ngomong nek harap jen aku nek mburi gosok ngene. Sakit wedi kok lek disita piye wis. Nah, berarti cah semana iki yo enek peraturan sing gak oleh nggih lipit. Sing kowe aja lho. Nah, kowe aja ini aja orang. Alisan. Sana lho. Ini penjaran malah. Kok ini piro? Nek poine perang ngene ngene ane. Nek poine apa aja? Enek-enek ra, enek ra. Enek. Piro piro piro? 10. Oh, 10. 10 rek ping yo. Dino enek. Lah, 5 itu. 50. Yo, yo to. Seminggu. Lah yo. 50 kali 5. 200 lah. Pengennya apa? Aku saya kegawa salting mari bapak ajeng kuwan. Elah. Mau lho eh. Pesan amane opo to mau iki? Bapak ganteng. Lho, alambo. Angel aku ngarep Elda. Angel jenengan wis soal cinta. Nyapa penting aku cah cinta. Mau molek muni be. Pengen pacaran. Nah, ngono ngomong. Ora, marai aku wis kamu cara aku mah berada di jalan yang salah ini diluruskan sama beliau. Nah, bapak nah, ini intinya berarti apa? Sadar. Intinya ora oleh pacaran. Nah, neng sekolah. Asin lek pacaran yang jowo ki nganu. Piye yo? Pokoke lek masang ngerti batas ngono lho. Lek masang lek yo wes kowe ki sebagai pelajari yo wis wajar ya. Bener. Seragaman apa rek? Nah, bener. Gak ama mater kebanggaan digetemplek-templek anak gede peteng-petengan. Astagfirullah. Sing ngene-ngene ndak sing ngene ngono. Bener. Apa? Engko men nglakoni ya. Sesuk aja lho sesuk. Sesuk, sesuk wis sesuk. Sesuk lek sampe meneng anu langsung gawa ruang kono. Langsung. Kok kersane aja pas ngelipit kok keruan pacaran. Kok ini tambah piro ngono kuwi? 20 tambah 10 40. Kayak ping seminggu. Ping 5. Ping 5. Masa ya pacaran ping 5. Ya seminggu mendino. Pak iki lho Pak, ngeten iki lho Pak. Iya Pak. Iki lho Pak. Ndang dimam, ndang dimam. Oke, ndang ki ayo. Aku ki ket mau ngenteni dirimu. Hah? Dobel. Kok aku bentrot merah-merah iki. Iya wis ndang di Tuh, enak ya dinikmati, mie osek toh. Aduh. Kaya apa teh pucuk harum. Wes. Pucuk, pucuk. Kok sih bikinannya? Kok sih bikinannya sih buri-buri aneh aja apa toh? Misuh anak, anak nganuknya pernah berkata kotor. Oh. Ayo, ayo. Kiki tulisannya apa toh? Yo pucuk. Iya. Harum. Pucuk harum. Iya. Pucuk. Lek omong ora ro cahi pangel jenen. Kok gawa-gawa ta ya. Iki wis kosek aku syuten ta iki. Arep mimik, mimik cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Menawa bermimik cantik oleh cowok, gak oleh. Gak oleh ning sekolahan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu Pak Rifki. Ndak, ndak sido, ndak sido. Elek. Ngapunten yo, Pak. Ngapunten, Pak. Ceplosan iki. Nah. Dinten iki lho. Celeguk, celeguk, waduh. Es, rasanya biaya pucuk eh. Teh, kok pucuk eh lo. Pucuk eh teh lo. Aku kayak salah. Es, kabar dah. Loh, bari. Hei, ini lo, aku ada apengan, mau janjian. Terus apa? Wedok, tulana. Heh? Wedok. Heh? Ngapusi, ini lo modus, modus. Modus apa toh? Lha iso ana masih arep studi dit. Ya jalo. Ijol. Arene apa iki? Wis tok ijol dhisik. Wis tok. Ubar aku ngene nek becake. Aku siren Pak Sandi sih becake. Emoh, yo gak dibolo. Piye iki? Ba. Yo gak seru lah guyu tempet-tempet malah kok. Aku guyu dhewe lho isi. Lek pindah itu. Aku isin to iki janan. Apa to? Lepindah ya apa? Lepindah ya apa? Enggak paham. Apa tak ya? Tim ada yang jenis lepindah. Apa tak lepindah ya apa? Orang-orang sih ya bubar ya lo. Apa ini?
Nek becak jaremu. Ayo ayo. Sik nek becak. Opo ya? Iki opo to he? Ora janggar iki ku. Kowe sing guyu iki. Eh serak luwe, serak nolak, aku serak tidak sabar menghabiskan serak teh pucuk harum. Serak pucuk to. Pucuk harum. Heeh, iki lho serak selap karo sentolap iki wis. Makanya aku mau nyawang Rini, aku nyawang aku ngomongin ini beribad gue. Nyawang aku. Beliau mau nyawangi aku ya, terpesona sampai kecantikan. Yora, sendiri ini yuk sulap gitu loh. Kuro-kuro setolopmu gitu loh. Pede menurut. Ya, ini beliin terus nih guyuran ini udah rabar-bar. Gitu. Ayo balik yuk. Iya. Iya, tapi nanti kok disini. Nanya apa gue pria kali ini? Sopo. Gue sembuh. Kulo ada. Kulo ada. Kulo lintang. Urung. Balen-balen ya, lekmu. Piye to? Piye sing api? Melu eh. Ya ya. Ndel aku yo melu to yo. Lucu. Majelo nelangsa. Aku kok lemas. Dikon putus gini wis ndang gek dah. Oh, cuma galone putus. Heeh. Yo. Siap-siap putus. Yo yo yo. Wis ndang gek. Bocah nggih. Pokoke intine enten ana cangkruan-cangkruane dhewe selanjut-lanjute dan jangan lupa menonton memeresani apa ini? Wes menonton. Senani bahasa video-video sebelum-sebelumnya dan yang akan datang jangan lupa subscribe, like, comment, wes pokoke ngono kuwi mah ya. Memeriahkan konten iki. Heeh. Cangkruan ge cangkruan. Cangkruan memang ya wes. Maten mawon, kula Arda, kula Eda, kula Lintang. Kita berdua dan datang. Nyampe balik nih. Ngomong legal. Aku ingin ini kape nakoni awakmu. Napa? Bade ini diwean di rumah semata ora. Wis to jeneng nesu. Lah yo, gek ngene. Ora ora aku yo. Kayak tadi sih. Apa to diwea sih kok info? Info Mas. Oh yo. Wi, aku yo. Aku iki kaget to. Nomor ora dikenal ora mak ting, tak kira lek enek sing arep medikati ya. Alah. PDKT gimana karena PDKT PDKT gimana semangat ada pak ini kayak mau ngapain aku kayak petakon aku ini menganu takon ngene merem-merem ini didoi itu apa? Didoi ada bose jadi ini nganu rumah semangat ini kok enak nganunya lho auto reply auto reply apa mau ini kayak macam apa? Auto replay apa? Apa? Ya, replay. Oh iya, piye? Replay. Yes. Replay. Replay. Oh, replay. Oh, yeah. Terus iki kok pom yo kan ana do di WA ni ngono to cah. Hum info humas. Mas mantan. Nung kaget aku yo antar. Iki ngono iki enek mas mantan. Oh. Piye? Selamat datang di layanan informasi SMAN 1 Talun. Terus jadi ini ning kono ki asline ki enek koyo pomo yo cah. Iki kok ngono to, auto replay kok aduhe ngetik angka 1. Di keturon. Seruduk lali sik keturon. Diseduk becak apa sonde sik pilih. Sik yo. Iki kok tak critoni gini. Oh iya iya. Becak ora ero ngene. Dadi ni pomo wek ning kono ngetik angka 1. Ngono sing munculno kalender pendidikan. Lah 2. Lek 2 iki ning ngetusane jadwal pelajaran dan pengantaran jam canggih yo. Jadi ini lali jadwal pelajaran tau neng info mas semata ngetik 2 angka 2 metu jadwal pelajaran kelas metu. Nah, ngori sekolah ini. Ini ada kaitannya lo kan mau sih nggak dewe bahas pas neng gini cangkruan neng dimana. Oh iya. Neng ini ya neng tata tertib jadi lek. Oh iya bisa jadi lo. Oh iya. Ketik nomor piro tata tertib nomor 8. Nah ketik kan nomor 8 kirim langsung. Cering. Tak doi. Kayak nih contoh nih. Apa judulnya? Humas mantan. Di kan nomornya humas mantan. Nah kayak lucu kaya lo. Nah. Gitu. Ini kau ingin nih. Tak tutunin kamera apa lagi? Tutunin apa? Tutunin. Yo, ini. Iya cara nih gitu ya, tuh cara. Ini kira nenek.
kan ini kan info semata gitu. Nah, autorite rumah dia ngetik angka 8 gitu. 8 ini. Ini to. Kan wis 8 kan diklik. Nah, aku sih ketok banget ini orang bir pernah ini kok saya tak cengok bir ini karena miminnya harus dibalik sama orang nah ini kok auto reply silahkan iya auto auto canggih bos jok enak admin ini maksudnya apa itu aku nih kanu loh gak perlu oh iya udah pasawi orang lo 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 ini lo ya lelek tanggepan nih ini aneh maksudnya ini nyamuk paketanku oh iya orang mungkin ngurusin canggih-canggih isu ini gak mungkin kan ya nah ya toh kecantol gue mesti telingi, dibilang telingi kamu ini maksudnya ini tata tertib, saya tak pakai nipas ajaknya sama ngerti rata dan sepuluh wadang polwis kok ada berapa atau berapa ini? Kepadangan kepadangan, saya jadi kepadangan eh sebenernya disum, bisa lah disum ah udah iso tuh gue ngomong ya kok jaduk warah tata tertib peserta didik ya wis iki pokoknya sini kini wangi loh HP ini contoh wis pokoknya sini pasal-pasal tata tertib semangat pasal wis apa orang tuh ini sih tau mas ini gue ini jajaran ngetik nomor 1 gitu ya gini ya mana-mana dibalas ini loh renek gak bisa mending dibalas ya toh nah opo mau opo mau opo se eh kok yo lali ya siji iki kalender kan nah wes enek pake kalender pendidikan ngono nah jenenge yo sebenarnya kuwi mang lho nah ngene yo untuk teman-temanku tercinta sing sekolah nek jenenge semanta iki enggak perlu enek khawatir-khawatir marai iki apa jenenge iki dhewe opo nganune iki lho humas iki sik berusaha terus diperbaiki nah. Agar bisa melayani kita warga semanta dengan baik. Terus aja lali ca, iki enek jenenge yo an. Jenenge Rumanti, Ruang Informasi Semanta 3 Bahasa. Nah, tepuk tangan sih. Ya. Jadi iki nge, cek tak wacane cah iki kudu mok catet yo. Nomor 1 iki kalender pendidikan. Nah, lho. Bengko sing iki kayak ono tulisane sandinge lho yo. Yo, 1. Kalender pendidikan ya. Nomor 2 jadwal pelajaran dan pengaturan jam. Loro kuwi. Nomor 3 pendidikan karakter kurikulum merdeka. Telu wis. Yo wis pokoke gak ngerenek sak menit wis ade mengetahui informasi-informasi. Terus nomor 4 iki. 4. Agenda kegiatan akhir semester. Wah, wis ana agendane bareng ya. Heeh. Agendane ana iki. Nganu kuwi peduk. Nomor 5 jadwal seragam siswa dan guru karyawan. Oh, yo enek barang lho. Dadi iki ojo piye yo. Ora keloleh. Oh, ora keloleh. Dadi iki kan. Dino de ilane ge. Jemuah lho. Ndik ilane ge. Jemuah. Cek tak terus nih. Nomor 6. Jadwal ekstra. Ekstra. Ekstra kurikuler. Nomor 7 agenda kegiatan OSIS. Nomor 7. Ngetik 7 lho. Wes wing enek. Wah, lengkap yo. Berarti wing jan lengkap. Proker. Heeh, proker OSIS ngono lho, Bay. Terus bener nomor 8 sing konek mumeng. Oh iya. Tata tertib sekolah yo sing tak lho pasal-pasal iki lho. Kuwi mau lho. Heeh. Ya sing tak sadhe bahas iki mang. Jadi kabeh buka nomor 8 lho. Nomor 8 iki tata tertib. 8. Nah, nomor 9. Nganti piro sik to? Sik to. 15 sik to. Akeh. Percuwah nggih ngene iki Mas. Nomor 15 iki apa ya ajake? Nomor 15 channel Semanta TV. Nah. Gini cangkruk ya dewe. Enggak iki. Gini cangkruk kok tak kon sing edit enek nomor-nomor ini ngene ben sampean sedoyo iki enggak lali lho ben iso ngetik nomor 1 nganti 15. Tapi yo cah iki nganu Humas Semanta iki kudu panggen sing dingge izin. Nah, iki kudu aja disalahgunakan ya cah. Dadi niki oh ndak oleh izin ning kono yo berarti. Oh niki nek tulisane SOP izin tidak masuk nomor 9 iki. Nah, jadi ndak oleh. Dadi pemarep izin apa carane pirun enek ning nomor 9. Oh enek. Monggo dibuka sendiri ya toh. Oh jan lu wengkap ngene to. Lah yo. Dan gagal kok ngene iki. Enek fasilitas sekolah, info masjid. Wah. Sewa aula. Wah, sewa aula. Setor rumah di. Web sekolah, media sosial resmi sekolah dan yang terakhir nomor 15 yaitu channel Semanta TV. Waduh, ya pokoknya kabeh iki enek ning
info humas mantas yang biasanya saman-saman di chatting ngono lho cah. Tapi kok ngetik kok perhatian ya dia. Heeh. Oh, gak cukup fast respon. Oh, keren nek semenit langsung iso mendapatkan info. Kayak ngalah ngalahi ya. Ajake nyenengi aku. Nyenengi aku bareng. Nyenengi cah semata kabeh. Kan sebenarnya sing fast respon fast keren nek semenit wis langsung dibales langsung. Wih. Kapoy. Langsung weh marahi seneng lho ya. Oh, no. Yes. Apa tuh? Wes seneng. Pokoknya aja lali cah, pokoknya wi uduk panggen nggih ijin ra masuk. Nah, lek we ijin ra masuk lewat humas semantaning mok cek nih wi wes. Slow respon. Heeh. Oh. Apa ndak dibales malah. Ya malah enggak dihitung ijine. Kok kan mau apa? Bukan uangnya. Oh iya bener iya iya. Kok paling langsung karo adminnya dikai SOP ijin tidak masuk. Dikirimi linknya langsung. Oh. Ping ngono. Wes. Pokoke ngono kuwi mang yo cah. Kok tata carane wis engko ben diedit iki. Gampang. Budono lho ya engko. Wis ngono kuwi mang. Saiki kesel. Heeh. Ah wis kesel aku omong. Ayo yo kesel iki. Enggak balik neh aku iki. Aku mau ngene iki balik yo mek nggih didoi cah-cah lho ben teman-teman tercinta. Apa ngene jenenge fitur baru Mas Mantai. Teh ngori. Ben ngerti lek semantai tidak pernah ketinggalan zaman. Selalu mengikuti perkembangan. Nah, ayo tau bener. Wes ayo. Perkembangan. Wes ayo. Nyambi arep menjemput perkembangan apa? Mbok lampune diganti opo enggak kuwi. Ora, kuwi lho mburi lho. Rasopan dhisik. Sound the ship. Oh ya, tak kenalkan iki namanya Sound the ship. Salah, iki becak. Salah, ini jenis rar. Rar. Ngene sih, rar. Rar. Nggak! Wajib! Wes, ayo, ayo. Nggak, nggak. Ini closing ngalah serangan, closing ngalah ya. Jo, jo, jo. Kulada. Kulada. Kula lintang. Kita berdua. Dadah. Dadah. Bye, bye, bye. Nanti kita jadi akra.